Halo rek, belani balapan karo sepur karo nerjangi wong akeh koyo ini nang dalanan nekani panggon seafood sing regane mau murah. Sakmene akeh cuman 100 ribuan ae rek, termasuk karo 5 nasi isiane lu lengkap lho. Kepitinge nang kene ayu-ayu, fresh seger ono aneka lobster. Kepitinge nang kene oleh mele dhewe rek. 2 kepiting nang kene cuman 65.000. Dimasak aromane suwedep banget, opo maneh sausé mereka iku spesial rek. Gak cuman iku, nang kene ono gurami sing ukurane jumbo koyo ngene disunteki bumbu sing melimpah cuman 40.000. Panggon iki bukake dari jam 3 sore sampai jam 11 malam. Bendino iku panggon iki gak iso dipiak, rowame get. Tak sarano lek rene rame-rame bareng koncomu peseno sing paket komplit saus padang iki rek. Sakmene akeh cuman 150.000 oleh 1 kepiting, 2 porsi kerang, udang, cumi. Kuwabe iki dibumbu saus padang sing melimpah koyo ngene. Ukuran urange lemu termasuk aneka kerang sampai kepitinge. Lek ngene carane mbati tok sih 150.000 iku termasuk karo 5 nasi lho rek. Cara mangan seafood iku disesepi sampai titik terakhir. Udang, kepiting, sembarang kalir, kerang nang kene semua ekosistem laut iku hadir nang kene pokoke rek. Aku lek ngarani nang kene seafood paling murah, opo maneh dicampur karo segone ngene. Wis talah soal bumbu mereka juarane, opo maneh panggone mesti rame. Dadi kualitas rasa gak usah diragukno maneh rek. Awakmu pecinta kepiting tak sarano tuku kepitinge. 2 kepiting sakmene lemune koyo ngene cuma 65.000. Lek pengen aneka ikan tuku gurami 40.000 lho lek sakmene gedene lho. Bumbune jos asli nyoto enak sedep. Ojo lali lek rene peseno cah kangkunge pisan suweger iki. Dadi panggone iki ono di kawasan Sidoarjo rek. Ancer-ancere lek arah teko Jenggolo belok kiri rel sepur lurus terus engko bakalan nemukno gang sebelah kiri Jalan Siwalan Panji. Nah, mlebu Jalan Siwalan Panji kok lurus saya kurang lebih 500 meter panggone ono di sebelah kanan. Jeneng panggone iki Kepiting Delta ya rek. Tepate di Jalan Siwalan Panji 2 Utara C Bedrek Siwalan Panji Kabupaten Sidoarjo. Pokok iki jaminan tahta seafood termurah panggone mesti ruwame koyo ngene langsung rene yo gas kan.